kula nyuwun dawuh saking ngarsanipun Jengkoko Prabu Baladewa. Bratayuda Jaya Binangun menika benjang napa bener-bener badhe kelampahan. Yayi. Yen to Yayi Prabu Duryudana nyuwun katerangan sok Bratayuda dadi apa ora pun Kakang cumawis wangsulanipun sok bakale Bratayuda dadi Yayi. Dasare Bratayuda menika dados jangka jangkaning jagat kodrate kang kawasa. Yen to wis Gusti ngeparengake, Gusti ngersakake menungsa menang budidaya ning pepesten menika wonten perbaning Gusti ingkang ngakadya jagat. Yayi. Bratayuda menika perangane perang gedhe ingkang badhe dumadi wonten ing alam donya. Ora enten dalwang kelur selur datan wonten pedote. Labet tanana sang sayaning dedalan. Paripajal momoncong yang samya gegerya wonten salebeting negari. Katingal jejel Habibin Aben cukit tepung taritis. Papan biara temah uruk pak saking gemah harjaning paraja. Karta dene para kawuling karang padunut Sunan Samya tentrem atine. Mungkul pangoleng tetanem. Samingon ing raja kaya kebo sapi pitik wentan ana cinancangan. Lamun ora hina gareng pangonan parandene sarap surya mulih marang kandangi dewi-dewi. Raharja dintepi saking parang muka para mantri Bupati Samya Kuntap kautamane wicaksana limpating kawruh putus marang pangembating praja. Marmadatan mokal negara Ngastinakana den aran negara kang gedhe abore padang jakate dhuwur kuku sing adoh kelawan kuncarane. Awit kasembuh panganibawane Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana Nararya Jaya Pitana Anggendari Suta Desta Rastratmaja ya Sang Tripamangsa Nalindra ing Berbanda Berbandu Berbanda tegese sugih Raja Brana Berbandu sugih Madya Bala ucap dereng ngantos kawijil pangandikane Sang Nata Prabu Duryudana kasaru geger wonten Pasiban Jaba tinerka kalamonta Sang Hyang Brama ing kayiwangan swarga dahana ing Ajawantah dupiten delengaken ngegla cetha kang tanpa warana rawuh nyokadang merda nata ing Mandura Prabu Baladewa sigra ingat caranan lenggah pepak sagunging para nayakaning praja ing sambihan angkil mangkono wijiling pangandika ing dereng kawiya sing lesan ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangadi linuwih payungana wong sak negara Ngastina. Duh Koko Prabu jejimating gesang kula donya parabdeng delahan Koko Prabu ing Mandura jeng Koko Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Balarama wonten ing negari Ngastina keparenga ingkang rayi pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya harja saha panakarambi kunjuk wonten ngarsa paduka jeng Koko Prabu Baladewa. Adalah. Inggih, Yayi. Kadangipun Kakang Yayi Duryudana niskala praptanipun ingkang raka ing Mandura bidhah saking griya kilen dumugi wonten papan mriki biyo nuwun sewu puspa denta titian kula kepeksa kudu kula tinggal wonten ing gosong ngoten mrene ngantos dumugi wonten mriki iso nggoling Kyai Puspadenta ila bejo kemayangan puji syukur rikelenggan samangke kula sampun dugi wonten ing mriki kanthi bagas kesarasan nirbaya nirsangsaya
Pono krami paduka Yai Prabu Jaka Pitana sampun kula tampi andasaken bingah rasing manah lega tiasing nala mboten langkung puja pangestawanipun Kakang Mandura kunjuk wonten ngarsanipun Yai Prabu Duryudana non grawalan anggen kula mundhi kapetakaken wonten ing Jaja urma kating Waradaya mewah ana bagya kayiwanan duh Kang Prabu ari kalenggan samangke keparenga kula nyuwun dawuh kula nyuwun katerangan kalenggan samangke Yayi nuwun sewu anggen kula dumugi tebih saking Mandura dumugi wonten ing mriki ingkang wigatinipun nyambung silaturahmi tegese mumpung menika tasih wonten madyaning sasi Sawal salebetipun jroning setahun anggen kula panjenengan sami serawung menawi wonten kalepatanipun kula nyuwun pangaksami ingkang agung nggih dumawaos sesami-sami awit katresnan paduka dumateng ingkang rayi ing negara Ngastina direwangi jawah-jawah paduka dumugi wonten mriki pripun direwangi jawah riwis-riwis paduka dumugi wonten negari Ngastina perkara udan rangaten inggih kula menika ngantos gumun mongko 3 dina kepengker ngantos wau dalu menika mboten jawah rikelenggan samangke malah paduka rawuh malah ndadosaken jawah lah sampean mboten sambat kalih kula kok nek perkara udan niku panganan kula nyisih-nyisihne udan niku gaweane Baladewa lah sampean mboten sambat kalih kula mula kula nggih meneng mawon napa sampeyan saged nyisihne udan lah piye to ning tangga kula niku kathah sing sambat kalian kula nyingkirke udan nyisihke udan niku gawean kula kok mendung lekas prepet-prepet bumine peteng niku kudu ndang mlangkah ning tengah latar nyisihne udan piye carane ngedruk lemah ping 3 maca bismillah ping 7 sirah tumenga ing angkasa nyawang langit nyawang mendung kanthi maca ya kuwi Kiai Toya Nyai Toya saka jagat wetan bali ngetan saka kulon bali ngulon saka lor bali ngolor saka kidul bali ngidul sing angel disisihke ki sing kon dhuwur ya tadi angel disisihne ono tek ngejak kancane nggih panjenengan mboten sah menggale mboten sah susah perkara jawah ingkang dumugi wonten ing jagat Ngastina mriki menika mujudaken Gusti paring berkah dumateng panjenengan awit toya menika minangka dados simbole panguripan nggih isaken dawuh kendhih kurungsuk umurung sing nggale kesuk panataling kalbu duh Kakang Prabu kepareng kula nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi kalenggan samangke paduka rawuh wonten mriki kepareng ingkang rayi ing negari Ngastina nganglungaken jangga nilingaken karna nyadong rumenting sabda sabdanipun jeng Kakang Prabu Baladewa nanon surasane ing donya
Praptanipun inggih ngraka ing Mandura wonten negari Ngastina mriki inggih angka sepisan. Tilik kayuwanan karahayon keslametan tumrape para kadang-kadang kula Kurawa utamanipun Yayi Prabu Jaka Pitana ndungkap ingkang angka kalih. Ndungkap ingkang angka kalih pun Kakang ngaturaken alam oneng alang menika tembung lawas oneng ki tegese kangen. Sawetara candra munggahe warsa mboten saged mawan pangandikan kanthi pertitis kadidene dinten samangke. Lah ndungkap ingkang angka 3 Yayi. Jane sing kudune takon menika kula. Sing kudune nyuwun katerangan menika Baladewa jer nyatanipun. 3 dinten ingkang sampun kamuri tegese 3 dina kepungkur paduka utusan nayakaning praja kentun nawala wujudipun Magita kala wau sareng sinurasa paduka nimbali dumateng sowanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten napa Yayi? Oh Prabu. Nyuwun pangapunten ingkang ageng kedahipun kula ingkang sowan ngabiyantara wonten negari Mandura. Mboten dados menapa. Pun yen to kena winedaring kathah pun Kakang nganglungaken jangga nilingaken karna kula badhe nyuwun katerangan dumateng paduka. Nyuwun pirsa babagan menapa? Jagat menika samya geter. Jagat menika samya gemrenggeng, gemeranggang. Kabeh do ngrasani sok kapan timbule perang donya sing sinebut Brata Yudha Jaya Binangun. Nggih. Lajeng ingkang dipun suwunaken pirsa kula nyuwun dawuh saking ngarsanipun Jengkaka Prabu Baladewa. Brata Yudha Jaya Binangun menika benjang napa bener-bener badhe kelampahan. Yayi. Yen to Yayi Prabu Duryudana nyuwun katerangan sok Brata Yudha dadi apa ora pun Kakang cumawis wangsulanipun sok bakale Brata Yudha dadi Yayi. Dasare Brata Yudha menika dados jangka jangkaning jagat kodrate kang kawasa. Yen to wis Gusti ngeparengake, Gusti ngersakake menungsa menang budidaya ning pepesten menika wonten purbaning Gusti ingkang ngakadya jagat. Yayi. Brata Yudha menika perangane perang gedhe ingkang badhe dumadi wonten ing alam donya. Cacahipun kathah. Angka setunggal perang pamuksa, perange Pandhu Dewanata lumawan tanding lawan Prabu Kalatrembaka ing Pringgondani biyen ya wis kelakon. Sing angka 2 perang Guntarayana, perange Begawan Ciptaning lawan Niwata Kawaca ya wis kelakon. Ingkang angka 3 sinebat perang Gujali Suta. Gujali menika bapak, Suta ki anak. Perange bapak karo anak. Ratu Ndarawati Prabu Kresna tanding lawan anake dhewe Nalendra Trajutrisna pun Sitija nggih pun Boma Narakasura. Lah ingkang angka sekawan. Ingkang angka sekawan perang Bratayuda Jaya Binangun sok bakale kelakon. Perange para Pandhawa tuwin para Kurawa wonten Tegal Kurusetra. Ngaten Kaka Prabu. Nggih. Bratayuda bakal dadi Kurawa, Pandhawa bakal magut yuda wonten madyaning Tegal Kurusetra golek menang. Kudu saling mateni. Nggih. Samangsa-mangsa Bratayuda dadi sampeyan belani Pandhawa apa Kurawa? Mang baleni pitakon sampeyan. Panjenengan ngendika kani cetha sok Bratayuda bakal dadi Pandhawa Kurawa. Badhe andon yuda wonten ing Tegal Kurusetra. Nggih. Samangsa-mangsa Bratayuda dadi sampeyan badhe mbaluh dumateng Pandhawa napa mbaluh dumateng Kurawa. Tegese mbelani Pandhawa napa mbelani Kurawa. Kalenggan samangke kula nyuwun dawuh supados padhang pepenteng ing ati kula. Yayi. Yen to panjenengan nyuwun katerangan dumateng pun Baladewa sok Bratayuda, Baladewa bakal mbelani sapa?
Kula paring wangsulan sakniki mang midhangetaken. Nggih, niku sing kula tenggo. Bratayuda dadi Pandhawa, Kurawa padha perang golek kamenangan. Seksenana ucape Baladewa, Bratayuda dadi Baladewa mboten badhe mbelani Pandhawa. Dadalah ning kula ugi mboten badhe mbelani Kurawa. Kok saged ngaten nggih, nggih. Kok saged ora mbelani Pandhawa, ora mbelani Kurawa? Kersanipun Paduka kados pundi? Kula mapan wonten tengah-tengah kemawon. Awit dasaripun menapa? Kok kula mboten badhe mbelani Pandhawa, mboten badhe mbelani Kurawa? Pandhawa menika waris kula, Kurawa nggih dulur kula. Nek nganti kula mbelani salah setunggal niki mengke wonten paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule ya melu pedhot. Kula cekap dados penonton kemawon. Dadi wong nonton, dadi wong delok ki penak. Rame keplok, lucu guyu, luwe ning warung. Lha iki. Dados samangsa-mangsa Bratayuda dadi Paduka boten belani dumateng para Pandhawa tuwin para Kurawa. Mboten. Kula mboten badhe dadi wong tuwa sing mban cindhe, mban siladan. Pandhawa adi kula, Kurawa nggih adi kula. Kula anggap padha, mboten kula benten-bentenaken. Nggih. Pun cetha nggih. Wangsulan kula pun cetha. Nek pun cetha kula tak ndang njaluk pamit mangke-riyen. Kasesa nggih dipun kondur. Wis dilunasi mangke-riyen. Amun kasesa kondur. Bratayuda Jaya Binangun para Pandhawa tuwin para Kurawa. Magut paperangan wonten madyaning Tegal Kurusetra. Sok bakale sing menang Pandhawa apa Kurawa. Kula nyuwun katerangan pitakon menika wajibipun ampun dipun wangsuli Para Prabu. Bratayuda menika sing menang Pandhawa napa Kurawa. Bratayuda Jaya Binangun binjang menawi sampun kelakon sing menang sinten. Nuwun sewu. Yen to Paduka takone kaya ngono, Baladewa bakal paring wangsulan. Niku sing kula tenggo. Sok Bratayuda dadi sing menang ki sing bener, sing kalah ki sing luput. Pun niku wangsulan kula. Nak Prabu Duryudana wonten dawuh Wadana. Angger Nak Prabu Baladewa ki wong politik, lek njawab ki ora cetha, ora genah. Mang takonke sing bener niku sinten, sing salah niku sinten. Lah niku perlu dipun perjelas. Kok Prabu, pripun? Ingkang Paduka ngendikaken sing menang kuwi sing bener, sing kalah kuwi sing luput. Sing bener sapa, sing luput sapa. Lho, nek perkara bener karo luput aja takon Baladewa. Watri mimetani dumateng Paduka Kiyambak sak kurawane. Sakniki gandeng sampean takon terus, genti aku sing takon. Nek perkara sing jujur sapa, sing bener sapa, sing luput sapa, kula tak takon karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, Kurawa wit jejabang nganti cerapang, sampun nate tumindak jujur napa dereng? Hoi. Kurawa sing dipandhegani karo Sengkuni, wit cilik nganti gedhe, wit indil-indil nganti ondol-ondol, wis nate tumindak bener, wis nate tumindak jujur napa dereng? Ayo. Paring wangsulan. Nek isin rasah diwangsuli, kula niku pun ngertos. Jaja mang penggalih lalakon sing pun kawuri. Pun ping pinten kemawon para Kurawa menika ngrenah patine para Pandhawa. Wiwit jaman lakon bale si golo-golo, jare para Pandhawa arep diparingi separone negara Ngastina, merga negara Ngastina ki tinggalane bapake Pandhawa. Paman Prabu Pandhu Dewanata. Ning ora ngerti para Pandhawa ana jroning bale si golo-golo sengaja diombeni obat tidur men turu kepati sakjroning para Pandhawa turu kepati. Bale si golo-golo dipun bakar, dipun obong saking jaba.
Sapa sing perintah bakar bali si golo-golo? Sapa sing perintah ngobong bali si golo-golo? Wonge jek urip tur ya neng kene. Nek ora ngaku sapa sing ngongkon ngobong bali si golo-golo tak gecek ndase. Kula kok nggih, kula nggih, kula. Niku paman Sekuni ngaku to? Nggih, nuwun pangapunten kalepatan kula. Lineburna ing dinten riyaya kalenggan samangke. Dados miturut pangandika paduka kula garis ngandhapi sok Bratayuda sing menang Pandhawa sing kalah Kurawa. Kira-kira tek ngoten to kira-kira. Koko Prabu, pripun? Bratayuda Jaya Binangun menika saged dipun batalaken napa mboten? Nek panjenengan kersa iso batake Bratayuda, ning ana syarate. Syarate supados Bratayuda batal. Syarate Bratayuda batal waton panjenengan Yayi Prabu Duryudana mbalekke negara Ngastina sak jajane mring para Pandhawa. Amit pasang kalimat apik tinebena saka siku dendane Bathara. Prabu Duryudana aku njaluk ngapura nglemah bengkah nyelon-nyelon nggonku ngabyantara ana ngarsaning Ratu Ngastina. Ing datan srana tinimbalan lan aku njaluk ngapura aku ora basa karo kowe. Ya ora basa karo aku ora dadi baya pengapa. Aja dianggep yen to Duryudana kuwi angkuh awit katemben weruh bekasane pengin wanuh. Lah dalah tak tambuh sapa sing dadi peparape sang penemban kang nembe Prapta. Takon mbek aku. Ya. Aku Brahmana kleyang kabur kanginan kemul mendung kudung langit. Dene peparapku sang penemban Begawan Trilocana. Sapa? Trilocana. Triwi telu locana ki mripat. Mripatku cacahe ana telu. Sing loro mapan ana nggon biasane, sing siji mapan ana telenging atiku. Jadi akeh sing do ngundangke aku, miralke aku, nek aku ki pendhita ambak wujudku kaya ngene. Ning aku ki pendhita sing weruh sadurunging winara. Weruh sadurunging winara. Pengen ngerti? Nek aku pendhita limpat seprapat kliwat, ngono. Aku ki weruh sejarahmu. Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi dulurmu pira? Kowe iki anake sapa? Aku mudeng. Mongko aku lagi wae pisan pedhok karo kowe. Yen ngono, aku kuwi anake sapa? Kuwi anak Dipati Destaratsra. Ibumu Dewi Gendari. Dewi Gendari, ya. Kuwi saka Plasa Jenar. Lah Gendari kuwi duwe adi lanang jenenge Sengkuni sing dadi patih ana ing negara Ngastina saiki. Aku sapa? Kowe pembarep utawa pambayuning Kurawa, jejulukmu Prabu Duryudana. Jaka Pitana Hanggendari Suta Destra Rastratmaja ya risang Tri Pamangsa ya Kurawa Indra. Iya apa ora? Edan pendhita ki lagi weruh, lagi ketemu pisan, kok ngerti marang sejarahku. Aku kuwi duwe dulur cacahe ana pira? Kowe duwe dulur cacahe ana 100 lanang kabeh, sinebut Kurawa, kesisipan wedok siji jenenge Dursilawati, saiki dirabi karo Jayadrata. Iya apa ora? Arang-arang enek pendhita sing kaya ngeti-ngeti marang sejatining Duryudana. Yen sampeyan pancen pendhita weruh sadurunge winarah, sapa mburiku? Lah, kaya ngono kok ditakoni karo aku. Kuwi jenenge pendhita Durna, ya Resi Kumbayana. Asale dudu saka tanah Jawa ning saka tanah Sabrang.
Kuwi anake Prabu Baratwaja ing negara Ngatasangin. Biyen ditundung karo bapake, wekasane nganti tekan kene. Biyen tau dadi gurune para Pandhawa kelawan para Kurawa nalika jaman lakon peguron siswa Sokalima. Iya apa ora? Dan saiki dina samangka wis percaya yen to kowe wipendhita sing weruh sadurunge winarah banjur duweni sedya apa kowe prapta ngarsaning Duryudana. Ngene Prabu Jaka Pitana. Tekaku rene iki mau asline aku nganglang ana ing jagat nyawang negara. Ngastina kuwi peteng dedet lelimengan candrane kaya dene surya ingkang kataweng hima. Yen kowe ngucap negara Ngastina nembe ketaman pepeteng, apa sing nyebabake pepeteng kang ngliputi praja Gajahaya? Petenge negara Ngastina kuwi merga kedaya saka petenge Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Iya apa ora? Edan yen pancen kowe ngerti sebab pepeteng kang ngliputi praja Ngastina wis saka petenge ati Duryudana. Yen kowe pancen pendhita weruh sadurunge winarah iso maca marang atine Prabu Duryudana. Aku lagi mikir apa kok ndadekke jagat Ngastina peteng. Kowe lagi mikir sok samangsa-mangsa Bratayuda Jaya binangun dadi perang lawan dulurmu para Pandhawa anake Pandhu Dewanata. Kowe wedi kalah lawan anak Pandhu Dewanata sing jenenge para Pandhawa sing cacah ana 5 ana Tegal Kurusetra. Kowe wedi jireh getih wedi mati kowe moh yamunta nganti kalah lawan para Pandhawa. Iya apa ora? Edan tenan. Sri Hastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikanira Diharya Werkudara den kapareng kene sigra Haryasena anjujuk dahyuwang Durna ing segara jero iso dijajaki balik adine menungsa sapa sing ngerti nek ora awake dhewe kalian sing gawe urip ning wis iso memecahkan rekor wis iso maca marang atine Duryudana ngerti lamun to sing tak pikir perkara Bratayuda Jaya binangun nggon kuwat dikalah lawan para Pandhawa welok kowe hebat penemban. Yen kowe ngerti kahanane Duryudana sing kaya ngene. Bares kures Blakasuta ora sah tak ucapke ana ing lati yen atiku duwe lambe, atiku duwe tutuk. Atiku omong apa nyang kowe. Kowe saiki nek atimu kuwi gelem terus terang karo aku. Atimu kandha ngene karo aku. Aku njaluk tulung ya penemban Begawan Trilocana. Aja nganti Bratayuda dadi dina iki aku njaluk tulung patenana para Pandhawa. Iya apa ora? Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungara. Penemban kowe iso maca marang atiku. Elek ngapa? Ngono ki biasa Kang. Aku ning ngarep lak wis kandha to. Aku ki pendhita weruh sadure winarah. Wong iki rung ngomong ning nggon lambe, atine piye iki wis iso tak waca. Urung nganti metu ning lambe ki lho atine iso tak waca. Upama penemban. Upama piye? Aku njaluk tulung karo kowe temenanan. Njaluk tulung kon mateni Pandhawa. Ya. Kira-kira saguh apa ora, mampu apa ora. Nah, sepira to banggane Pandhawa, aja meneh kok Pandhawa. Sak botohe Ratu Ndarawati sak semare. Yen mula aja mung titah Ngarcapada,
dewa-dewa kayangan. Karo aku hormat tak dak. Karo aku lho dewa-dewa do wedi kawan penemban Begawan Trilocana. Elok temenanan. Domongi aku imbuh. Upama kowe saguh dadi dutane Duryudana mateni para Pandhawa. Kowe njaluk wektu pirang taun? Rasa nganggo taunan, pirang sasi? rasa nganggo sasen. Sedina sewengi, saiki mangkat, aku sesuk wis balik rene nggawa batange Pandhawa 5. Etyan. Wah. Putar. Jane ana tembung sing endah sing kerep tak rungokke inamloha ma'asobirin. Sapa sing gelem sabar dadi kekasihing Gusti ingkang ngakarya jagat. Tinemuning jebul tembung sabar kuwi gampang diucapke ning angel dilakoni. Saya-saya aku krungu ucape pendhita sing ngayawara, pendhita sing wani ngobak-ngobak banyu bening. Trilocana. Ora usah banter-banter, permulaan lho iki. Iki jek awalan, bar kuwi praine. Kok wis gemprong-gemprong kaya singa barong. Kowe ngerti, kowe Prabu Baladewa ratu ing negara Mandura. Kowe dadi ratu mbiyen mek dikeki karo bapakmu jenate Basudewa. Nek gagah-gagahan cik gagah adimu Ratu Ndarawati. Najan to Kresna mbiyen ki nom-nomane dadi bega jenenge Narayana. Ning dheke iso dadi ratu dhewe, golek negara dhewe. Beda karo kowe, rasa gleleng kowe entuk warisan bapakmu tak. Iya kowe kondang. Kowe iso larang regamu mergo apa? Kowe diwarisi karo bapakmu. Tongamu nok wow. Rumangsane ngendel-ngendelke cukup. Trilocana. Piye? Nggonmu duwe ucap wani dadi dutane Duryudana arep mateni para Pandhawa, wis mok pikir apa durung? Wis mok pikir apa durung? Wis. Sepira banggane para Pandhawa sing natakone Pandhawa ki tumrape Baladewa kuwi apaku, ngerti? Pandhawa kuwi adine Ratu Mandura Prabu Baladewa. Merga bapakmu sing jenenge Prabu Basudewa kuwi duwe adi wedok jenenge Kunti Talibrata. Kunti Talibrata kuwi dirabi karo Pandhu Dewanata, anak-anak para Pandhawa. Mula kae adimu yen pancen kowe ngerti sejarah yen to para Pandhawa kuwi adine Baladewa. Apa kowe ora tau krungu tembung? Apa kowe ora tau krungu tembung kuwi nek karo dulur kuwi tega larane ora tega patine. Sing tok karepake nek kowe arep mateni kelawan para Pandhawa tegese kowe ndeder perkara gawe masalah lawan Ratu Mandura Prabu Baladewa. Iki engko iso kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nek nganti kowe wani cilik nyenggol gedene gawe patine para Pandhawa, urusanmu kelawan Baladewa. Apa aku wedi karo raimu, potonganmu. regane larang kewanenmu.
tak regani larang kewanenmu nggonmu wani jejer ngadeg ana ngarepe Baladewa menteleng mripatmu nyawang Baladewa apa dikira Baladewa kuwi bocah pinginane sing wedi mok pentelengi rumangsamu apa rumangsamu apa kok kowe wani sejajar saya kowe wani kelawan Prabu Baladewa sing mok ndel-ndelne kuwi apamu yapurmu kaya tikus anyang-anyangan wani kelawan Baladewa para dadi kutane Mas sing dadi nyatane nek kowe ganggu gawe lekase Trilocana bakal mateni kelawan para Pandhawa dina iki lak untapke nyamung piye kemah ripah loh jinawi Lugon lagu ning wekas lukita lenuteng ngidung kadung kadereng amor memangun manah rahayu Gumulung manadu karo karenanira mangabos Dawuh nggih. Kakang Awangga Karna Basusena. Kawonono, Nuwun. Wonten pangandikan ngadhawuh Kyai Prabu Duryudana Paman Hada Sengkuni. Nuwun. Wonten pangandikan ngadhawuh Kartomarma wonten timbang ngadhawuh muga-muga entuk pengasih saka purbaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Aku duwe jago sing iso tak ndel-ndelke mateni para Pandhawa. Begawan Trilocana. Begawan Trilocana sing sajae kena tak jagake mbutuh arep dikaya ngapa lan kepiye arep dikaya ngapa lan kepiye para Pandhawa ki mungsuh tumraping Duryudana sing kudu disingkirke Bratayuda aja nganti dadi sadurunge Bratayuda dadi Pandhawa kudu mati luwih dhisik nggih Wani nggih sedaya ngestake damu kula namung tutwuri handayani dumateng kersanipun Anggrana Prabu Duryudana Kakang Awangga wonten timbang ngadhawuh Rati nyagan para kadang-kadang Kurawa yen wonten bobol Barate wonten bobol Barate penemban Begawan Trilocana sing dadi dutaning Duryudana panjenengan sakadang ugi nderek tumandang damel nggih sedaya ngestaken dawuh Paman Hada Sengkuni kaluwun nuwun bubane kang padha ngantuk sibuk sedaya ngestaken dawuh Kato Marma aja kendhen gawe nggih ngestaken dawuh Kakang Prabu sebab biar katalika kaya ta mangkono triwusnya rampung pangandikan Sang Buminata Sang Prabu Duryudana sasmita arsa kundur angedaton paring sasmita asih marang para punggawa praja Jidor kahot jaga
Baladewa